uga bakal nandang wirat. Yen pancen sedalan karepmu pengen mboyong Kumalaretna. Apa ora ana wong wadon liya kejaba Kumalaretna he Gonjang lan kowe Kijang? Kaceo saksen yen ora Kumalaretna Kanjeng Adipati ora gelem mboyong manita. Mula saka kuwi. Kumalaretna kok ulungake apa to bantake karapan? Lungke wadon kowe bisa nunggel. Tan bedane aku yen kowe isih adreng pengen mboyong nyanane kanggo Kumalaretna aja luputke aku nek pecah sirahku manungko. Yo
bali ning Lamongan. Mampu done kowe mati sumusul kawan dulurmu. Ojo bungah hatimu. Senadyan sedulurku wis dibabas paling lemah. Bebasan kok rubako saka sak kabupaten Tuban. Aku ora bakal mundur. Rek, maju le hatimu handphone. Mati. Satro, ojo nganggep perkara iki rampung. Dumpeh pusakam bisa dijebolake dadane Gunjang Wijang. Nang kasunyatane yo. Iya. Senajan to bimu ngakak pindane koyo dene manuk gagak. Kowe aja pisan-pisan soro ning ngarepe Sadoro. Iki Sadro suku kabupaten. Yen kaya ora penjaluk papan kene, tak serake. Jebol ora jumbo sumbar. Pucuk! Lamun to Senopati Gunjang lan Wijang kae duweni katiyasan sing ngedap-ngedap. Lamun yen to kowe satria pengpengan ana ing Lamongan, mbok menawa kowe pancen lancur jagat ana ing Lamongan, nanging aja kok kira Sadoro iki wedi kelawan kowe timbang baliku menyang Tuban ora entuk gawe. Tak entengke patiku ana ing tengah Raranggono. Gunjang lan Wijang joget to tak kendangi. Satrio Tuban perang wae durung ngetokke keringet wis melayu saka pengarepan njur apa karep Gunjang lan kowe Wijang Sadoro kepiye? ora usah sungar ning pengarepan. Tak akoni yen to kowe bener-bener Sadro sing pinundul saka Kadipaten Lamongan. Nalika aku ngadani kegelutan kelawan kowe ana ing sisih lor, aku rumangsani yen to aku keseser. Ojo teges mlayuku iki aku banjur pengen ngendani peperangan. Aku mung golek sarana. Piye carane aku bisa ngendarat patrap lan tumindakmu he Gunjang lan Wijang? Yen kowe isih bacot, ayo yen kepetan dian kelawan Gunjang Wijang, temtoke papan kiri Sadoro. Yo, semune adreng kekarepanmu. Ora bisa tak endake. Aja luputke wong Tuban. Yen toh mengko kowe bakal nandang pirangan ana pengarepan. Kanggo nyuwak perkara iki. Ora usah dadak ngandel kados e balung. Apa dene ulete kulit Gunjang lan Wijang? apa karepmu Aja mung siji-sijian kowe kuat nadai piandelku. Kegayuanmu pengen boyong Kumalono bakal kasebatan. Oh, kaya ngono. Yang jangan jeko. Ojo obah. Lamun toh kowe obah bandan iki so sisep. Lan maneh kowe ora bakal bisa ngudari yen to ke taman Kyai Jolorante. Sadoro. Sadoro. Ojo licik, ayo keluarono. Bandani Wis wani bacotke alur gelutan. kowe isih pengen bacotke gegelutan iki. Ya, Wajar bisa Sadoro. lamun to kowe tak pateni Gunjang lan Wijang, Kepiye to? mesti kowe mati. Nanging ora iki sing tak karepke. Iki mung kanggo pasinaon urip. Jeneng menungso urip aja demen nyarui perkarane liyan. Supaya kowe ora nemoni lakon sing kaya ngene. Banjur arep kapake Awalan. Ana ing sisih kono kae ana wit kang gedhe. Ngisore kae ana jurang. Kowe tak papanke ana wit kono kae bakal tak wene angkrang. Urip slametmu gumantung kowe mengko sing ngerti. Sadoro. Sadoro. Woi.
segede pangapuramu. Ewan dene aku tegelan mentolo mapan kowe ana sak ngisore wet kang gedhe kae.